Kawes pita kile Bismillahirrahmanirrahim. Kanti dungo pangestu ingkang tasah lumintu kalirakno kawula hormur wakani ing pawiyatan siang menika. Kanti atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun kawula nun. Sih tentrem rahayu mugia kajiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Mriki meringkang ing amengkugati panjenenganipun Bapak Muryono dalah Ibu Yatmi gotrah kula wangsa. Katitik ing samangke surya kaping 2 Juli 2022. Rumadang karya Hana tepi darmaning werda ngunduh mantu ingkang paring asma Mas Heri Susilo sampun hamengku Nadia Sapitri kanthi rahayu sampun lulus nir ing sambikala. Kula sakadang saking campur sari paguyupan campur sari ngesti manunggal ngesti tunggal derek dedonga mugi-mugi Sri Penganten Sarimbit anda dosakan keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin. Mula kawula saking para kadang campur sari ngesti manunggal oh alah iki ngesti tunggal mengku dawuh saking panjenenganipun Bapak Muryono paring panglipur dumateng ngarsa panjenengan sami ugi dipun sengguyung kalian para kadang-kadang musisi-musisi ingkang sampun misuwur para pepundhen boten katalumpen katur dumateng para pepundhen para pini sepuh adi sepuh saya saha sesepuh ing mriki tokoh masyarakat ingkang setunggal panjenenganipun Bapak Ustadz Asman sesepuh Bapak Ahmad Malih sesepuh Bapak Aksa Safari tokoh masyarakat Bapak Abdul Kolik RT 0306 ugi Bapak Herman Ruhu RW 0306 ugi Bapak Haji Widodo sesepuh Bapak Jumadi pimpinan lingkungan Laras Bapak Lurah Sawangan Haji Rahwana Onje, Bapak Jumadi pimpinan Luki Laras. Nyuwun pangapunten saderengipun iki rada urek-urekan jin. Ugi katur dumateng para ingkang mengku wilayah para pemuda-pemudi karang taruna. Katur ugi kagem para alim ulama. Panjenenganipun para santri Bapak Haji, Bapak Kiai ingkang tansah sumandhi. Kitab suci mongko wahyuning ilahi kagem kasampurnanipun manembah dumateng kersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Amin. Para kakang kinasih sedaya sumangga kawula dherekaken memuji wonten ngasanipun Gusti ingkang Maha Welas saha Maha Asih dat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Mila kula lan panjenengan saged pinanggih wonten dalemipun Bapak
Muroyono adalah ibu Yatmi Kanti. Selamat lir ing sambiko. Para kadang sinasih campur sari mangesti tunggal. Dipun sengkuyung musisi-musisi ingkang handal wonten Mas Jito. Janipun Bapak Larto, Bapak Paidi. Wah, kenal kabeh, Mas. Nggih, Saron. Saron. Nggih, Pak. Kibote sinten, Mas? Kibote menika Mas Widodo. Melodi-melodi. Melodi-melodi. Iki Mas Bayu. Oh. Nah. Ya sinten? Kenalan sih, Mas. Mas sinten, Mas? Oh, iya, Mas Yoyok. Aku lali. Alias. Etok-etoke lali. Alias. Nggih. Musisi asmane sinten, Mas? Mas Kris, nggih. Disengkuyung Widyawati, Widyawati sekawan cacahipun wonten Mbak Siti, wonten Mbak Yayu, wonten Mbak Ita, soho Mbak Dian niko saking Mas Widodo. Nggih, ngaten. Kalian menika, Mas. Dalam audio video. Nah, saking Makaryo M-Pro. Sesarengan kalian Pro. Apa iki mau? M-Pro, tulisannya M-Pro soalnya. Sesarangan Makaryo kalian video syuting Anugerah Mandiri. A-M-Pro. A-M-Pro. Ini dan disiarkan langsung seluruh dunia. Seluruh dunia. Bahkan bisa dilihat dari mancanegara, juga bisa dilihat dari HP-HP. Nang jero laut atau gak iso ya? Jero laut kudu silem sih. Oh, silem sih. Nggih. Dan niki anu konco sound system RBT. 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 Ya. Dipun sengkuyung ugi kalian Bapak Agus Purwadi. Sinten Pak Agus niku? Sing paling bagus dhewe sing ning sandingku. Wis Bapak nggih. Suarane mau tak rungokne saka kono ya wis iki Petruk wis ora iso nyuwara saiki alhamdulillah wonten panjenengan. Mau anu esuk-esuk mau ngombe percil, Mas. Percil. Heeh, nah, dadi lancar suara. Kok kula njaluk. Nggih, langsung. Nggih, monggo. Nggih. Bidoan-bidoan. Monggo kula aturi jumeneng para widyawati kagem lagu pambuka manut winging.
Jangan.